blower Jepangan ya dok ya, arum bali. Duh, itu Jepangan tenan ya dok ya. Sumpah nih nggak percaya. Pernah percaya nih yo. Nah, Jepangan tenan. Bayarannya jadi double, nero. Wih, tenan aja sih. Ngaku tenan pulang maklet, bisa itu tuh gitu. Tenan tapi, oh tenan. Wih, tenan aja juga. Coba ya nanti dulu. Kenapa? Bola nih topeng. Nek dolanan aja banget-banget. Ketek kuwi ketek setren. Joget-joget nyanyi-nyanyi ora usah njaluk ketek-ketek barang ngono kuwi malah nyusahne kancane. Lho, aja cuma kuwi to. Eh, hampir lare sok. Kok kan aku terus. Aku ya apa diapane, Mas? Wis dimarane apa ya? Wogo. Tak, hei,
video iki tak musuh aku. Oh, oh. Rek ketek lanang iki ketek wedok. Dadi caloro ketek-ketekan. Yo kok wes ketek-ketekan. Lah iki waduh gatelen saat buka lambene tak ukurne. Aja jujur, aja. Eh ketek lanang kali yo ketek wedok iki yo. Kok yo duduk, duduk. Gua iki aku ambil. Oh, oh lah. Lah iki tangkep main dhuwur tok. Bakal dicokot. Piye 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 kan. Ayo ngene wis. Ya lo apa? Nih, ngene kan utuh. Tok tok. Ini kita apa nih? Ini ya, dibuka. Oh, kita kawin. Cepat. Cepat. Tepangnya cepat. Terus lo ada no. Kok ada nyokot. Ini mentalnya apa dingin? Eh! Oh. Ya. Macam mana Mbak Niken? Ada ngarep. Tekan lo kre, tekan lo kre. Asap. Assalamualaikum. Lu sampean ketek tak pedes tak potongan tak. Niki sampean iki ketek saking pundi? Oh, ketek blogok iki ya. Ditakoki Buya Guyu tok. Sampean niku ketek tak kuntilanak. Sa sampean ketek saking pundi? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sane ketek iki lho. Nggih. Sam keteke saking pundi? Kowe takon aku. Nggih, soale kamu nanya. Enggak. Ora usah licat-licin. Nggih, Mbah. Mbah, nggih. Jenengku sami omahku Kediri, wanganku iwak-iwake jenenge ora tak. Aja cepet-cepet. Jenengku Semio, aku Kediri, aku wis mati suwi. Lah aku pengen mari tukokno iwak babi. Pak babi bos, lah iki sik kok pokok riyan. Senengane babi kriyuk. Sama, eh aku takok kok babine nyapo sampean. Sampean. Iya, lah. Aja ngamuk sik. Wong sampean. Lah, aja dibuka. Sampeyan marine njaluk tombo apa, Mbah? Mumpung iki pepek sajene iki bapak saleh iki dite nggih akeh. Aku njaluk dok. Dok, dok. Dok, lah dok. Aku curiga di saat ini. Dok, dok kok. Dok kok. Niki niki ndoke. Dok sing ndi? Ndoke. Ndoke jebrek kaya sapa bapak saleh? Oh, menyan-menyan. Oh, njaluk menyan. Oh bodoh, wis lho wis pangan ya dok ini, aku berani. Duh, itu pangan tenan ya dok ini, sumpah ini gak percaya. Gak percaya, ini ya. Nah, pangan tenan, bayarannya jadi double, Nero. Wih, pangan tenan, percaya gak weh. Aku gak marahi, ini dok itu kan. Joko, Joko, make HP cahaya hilang ya kok. Gak. Tran, bocah iki stres kok. Tran udah ditenang kok. Iki stres. Eh, saya tak kain minyak sik. Iki nduk, Cak Ayu. Lah yo manduk. Tiket iki. Nyoh le, nduk. Nyoh. Pesene kae di iku dame. Ning digon kudu gawe minyak fambu iki lho nduk Cak Ayu. Nyoh. Ayo, klep klep. Wis. Iki kudu lah dobel bocah iki ora sak baene terus bocah stren kok lah lah iki lak odole tuku 5 cah ri ablate omah gak gelem njuk pang ya tak bangwe apa syukur soleh syukur kur eh kok eh tenang lagi. Ngapunten kula maklet, iki sak isu to iki. Tenang to. Oh, tenang.
ini tenang juga ya. Coba ya nanti dulu tenang. Moga Mas Kriwil sopio. Bismillahirrahmanirrahim. Kulaturi egal-egal Bali cuma kowe to. Hei. Lah kok bedat? Oh, aku gak iki benok. Lah gak benok. Sing gak beli benok aku gak. Lah kok susuku mliwek kabeh. Aku gak melo-melo ne. Kowe gregas berarti irsa. Iki. Kowe iso sampe gemek-gemek kok kene iki piye? Ya susu iki kan gedhe kabeh. Resa astagfirullah resa. Kok kan astro. Aku ya kok ya makne. Pas dimarane apa ya? Ngoku. Masyaallah. Gabuhi iki sae. Kok aku sampe bedhe. Aku cek aku. Aku lho. Iki Pak, gak apa-apa iki Pak. Oh, wil-wil barang kok. Ada tiga bu. Gak, emang saya mau tanggung. Masuk toh mas. Abu mau bangun. Saya tanggung dong. Abu dong saya tanggung. Enggak. Masuk. Tapi lek wangi toh. Wangi. Ya. Masuk aku borokoi mas. Jelas ya aku perih nampak nih. Enggak dia rasa kentut. Aku gak siapa ya? Sret, timbangannya guyot. Ayo kita joget. Sik, ganti ini loh. Lah, cari yang berdua tenang. Sret,
Ngerti gak? Dakotan lo. Hah? Dakotan. Wes ayo saiki. Dadi bareng. Tabuana Mas. Nani. Ganong, ganong saya ben. Belum sik kae. Alah, ganong barang apa iso? Cari. Lho. Aku selalu tok nejam iki lho. Wes tok nani. Nani, nani wes yo. Ya wes yo. Ayo Mas. Oh, lagune apa? Lagune pegonan kok. Oh, lagu pegonan. Pegonan, ayo. Dati, dati, ga, pegan, dati, ga. Sosulnya diremet ini pinyeta. Eh, orang enak. Wih, dati ini, yo. Oh, dati, ya. Wih, dati sekolah ini. Ya. Pukul, Mas Nyambe. Mas Nyambe.